Can I call you Rose? Perkenalkan, nama saya Bajing Nabila Ayumi. Perkenalkan, saya Alvina Zahra Tudisa. Perkenalkan, nama saya Fauzia Nikmatul Falah. Perkenalkan, nama saya Amelia Fijri Sofiana. Perkenalkan, saya Imas Enur Rahma. Halo, nama saya Naidi Nafisa. Perkenalkan, nama saya Hisni Onorohim. Bocah wadon sing jenenge Bajeng dikongkon ibune menyang warung tuku sabun lan gula. Ing dalan dheweke ketemu macem-macem wong sing gawe dheweke kudu sambungan gunakake basa Jawa sing alus lan tetep sae. Bajeng menika kathah sinau bab andhap asor ngajeni dateng tiang sanes. Soho wikatasipun tetulung senajan prasaja. Cerita iki diterusake nalika Bajeng nemoni barang sing ora dikarepake nalika mulih. Ajeng. Dalam, Bajing tuh ngajing niki, Bu. Anu ki tumbas sabun disit nah. Nggih, tumbas sabun sama kali minyak. Nggih, Bu. Sabunnya siji bae. Terus minyaknya setengah kilo. Ajeng ada di warung. Iya, cek kesuwen ya. Ibu. Garing niku paringnya, Pak. Dereng sekedap maneh. Andur kapan? Ini niki, Pak. Nggih, sampun kula rin nggih. Bu, pada putih, Mbak. Ajeng wande niki, Bu. Oh, letang wade. Nggih, Oh, nggih, monggo. Nggih, niki sok nyapu. Bade kula rewangin apa? Mboten usah. Jadi bocah ya ngelesa teman. Walah. Nggih, amin pendongan iku mawon, Bu. Nggih. Nggih, monggo pada teng wade bukan. Ya Allah, Mbah Sam. Kula rewangi nggih. Nggih, matur nuwun sanget Cak Ayu. Nggih. Monggo. Saking pundi, Mbah? Saking Sabin, Oh. Badhe napa niku? gede ngirim. Dalam matang mriki napa? Nggih, teng Bu. Niki nggih, Mbah. Sampun. Monggo, Mbah. Adirin. Nggih ya. Dok, lagi kagianan apa ndak? Mboten, Bu. Oh, nggih. Anu klorin nggih. Nggih, monggo. Pada anu laras sih nggih. Nggih. Kalau mboten kesempatan nggih, monggo adirin mawon. Mbak. Ya, kok jadi warga? Kok kan bantu warga bantu-bantu apa Raisin? Oh,
Ra kan katanya juga apik, kok juga enggak untungnya nyong dan untuk kebaikan sedikit. Jadilah orang yang bermanfaat untuk orang lain. Maksudnya enggak kebahagiaan. Ibu, aku ini belanjanipun kali sesegini. Wis. Sampun. Oh iya. Iki jere tetanggane jere kowe nulungi wong-wong pada ibu ya seneng kayak kue jadi apa jadi sing bermanfaat deh gue lo jadi manfaat. Manfaatkan ibu yang juga seneng, orang lain yang juga seneng gue lo. Itu aja jadi ya ibu seneng awak. Iya, matur nuwun. Mugi-mugi dadi bocah sing salehah ya. Amin ibu. Jeng, mau jeng, anak gini nih, kebakaran. Yuk, kebakaran. Ayo. Bom. Astagfirullah. Même dans un sommeil éternel, même dans un sommeil éternel. J'étais censé t'aimer, mais j'ai vu l'inverse. J'ai cligné des yeux, tu n'étais plus la même. Est-ce que je t'aime? Je sais pas si je t'aime. Est-ce que tu m'aimes? Je sais pas si je t'aime.